Kapal Bapang Citran, Pak. Kali Pak Sinten ini jenengan, Pak. Pak Yani. Pak? Pak Yani. Pak Yani. Oh, jenengan dari Megawe ini, kali Pak. Oh, oh. Oh, geng. Thank you.
Oke. Wis rampung, Mas. Dadi jenengan nek iso oline sing tertib ya, Mas. Pertama, sing kedua nggone filter udara. Karena kan filter udara kayak tak dokai oli. Ngono ya, Mas. Dadi men awet padha pentinge leng ganti oli. Jenengan tertib ganti oli nek kaene ora kaya oli engko ndak ring sekere gampang rusak. Ngono ya, Mas. Kali Mas apa Mas jenenge? Mas Arianto desane Doso Gunung Candi Sari. Oke, melu kecamatan Senang ya, Mas. Ya, ya ngono ya, Mas. Aja lali bukae YouTube Kurnia Diesel, carane servis dan sebagainya. Ya wis ngene ya, Mas, dilanjut ya. Oke, matur suwun. Nggih.